langgam dadi ati sing ngersake saking pagar puri paguyuban alumni Universitas Kadiri. Nyuwun Mbak Tati ingkang kemareng nyekar. Oh iya, matur sembah nuwun. Mangga dipun aturaken. Mbak Tatin. Ayo bakor brand ngono. Lek ngomong kudu aku lho. Nek kene suka lho karo parene suka karo penonton kae semono. Sing gawe awal-awale sapa? Aku ora mung nyeritake. Tulungi. Awake dhewe bola lho, sithik ae. Oh, bola ya ngene. Ora digendong elek iki meh. Mau aku digendong kok Pak Tatin ra digendong. Wah, ya putung tenan boyoke. Gede banget e. Bapak ngangkat bego semono. Bapak 89 kok tak tekok. Ora ya. 89 aku mung sewidak ya. Sewidak iki sikil kiwata. Iki sing ora lemake kok sing abot dosane kok. Lah wong bendina karo dalang ngancap karo bilang bintang tamu mamah karo kanca-kanca yoga bendina ndak unekke kok kowe iki. Lah oke ndi dosaku ora dosamu? Ya nek ketoke kacek akeh kowe sithik. Akeh kowe sithik. Lah aku dosaku akeh to kulino nesu-nesu ning dosaku amalku akeh kok. Jenengan ora ming nesu lho. Ngopo? Kulino tetek barangnya dosa lho. Kan bingek. Bingek kae ra tak niati tetek kok tak niati sedekah kok. Sedekah apa iki po yo eneng. Tak gumantung niate to. Sedekah iki bondo donya apa ngono. Aneh-aneh ora. Ya, ki ana sing nyuwun dadi-ati Mbak Tatin. Oh nggih, Pak. Ya. Sak dhewe wong loro kono sing tuwa ro tuwa ora padu dhewe ngerti-ngerti tekno wae. Maksudnya kok wong padu, wong gampang emosi iki kekebalan tubuhnya menurun 70%. Dadi aku ora bakal nesu. Nek wani langsung gelut. Nah ngono apa ta? Padu. Perang ning media sosial sindir-sindirane ra ono artine. Wani gelut, nek ra wani trimo meneng. Lho, nek wani tandangi sisan. Ayo cetha. Nek kowe cetha kalah Tin wis. Lah napa? Wong kuwi nek ora pentas ngene iki gaweane nggawa Super Cup kae krondone isi cempe kok. Lah aku nek gelut karo iki terus piye? Kesenengen no. Ya ora menang kalah no, paling meteng no malahan. Apa iso ya kowe iki? Iso apa piye? Mulane tugasmu kuwi engko. Ngapa? Memberdayakan ngono. Gur tak dele kok. Apa gur sak dele? Wis ayo bawa. Ayo bawa. Barang siapa membuka aib sesama, koncone padha mangan daging mentah. Lah kuwi tenan apa ora? Ya tenan. Ya wis kok. Gegarane. Ya. Gegarane wong akrami. Dudu watu dudu gunung. Beda jalur ya, Min. Dikancani toh, mbok kaya nanang mau lho aku dikancani. Aku gak ngancani aku, Lek. Napa? Lah ora metu Allahumma amin ne. Ora ono kuwi. Ya tak kancani. Iya. Ning aja nesu-nesu lho dhewe partner kerja. Aku ki nek ora diwarai ya ora nesu, aku jane baik hati lho. Baik hati ki menilai orang lain bukan diri sendiri. Iya, maksudnya niatnya arep baik ngono lho. Nah, diteruskan no kebaikan ki. Iya, aja diwarai. Kowe apik sedina nek seminggu kok. Amung ngati mawi Tane. Neng media sosial kae ono sing ngomeni jenengan. Iya. Tatin kae suarane apik ning wonge galak anu terus nyun sewu ulatane buket kae sangar omongane kasar ono sing ngono kuwi. Aku ora trimo. Lah apa? Iki sejatine mboten galak, mboten sangar. Niki ganas. Sak padha wae. Tatarane sak dhuwure neh ngono maksude. Nggih. Jane aku ki apa-apa ming mergo jenengan lho.
Aku dia. Lah iya ta aku diarani Bagor Brand sapa? Aku sepaku Lah iya, pertama. saiki tekan saiki aku dinekke ngono lho. Lah apa ora? Ora? Lah ngopo nesu nek ora? Lah ya aku dadi Bagor Brand iki apa aja? Ya ora apa-apa, Bagor brand kuwi nggo Pakan sapi. pakan sapi. Nek Ya. sapine lemu dadi daging, marake sehat wong akeh ganjaran kanggone kowe. Terus aku dadekke wadah ngono. Ya ora masalah, aja mung wadah Bagor brand, wadah apa-apa kuwi masuk aku. Semangat. Ya. Itu menjadi ciri khas penjenengan. Luput pisan. Cerak tati narmari aku. Ngapa? Almari loro apa elek? Jileh tanganmu, Nduk. Lah ngapa? Karena njak kele ku tetak. Gilane. Ya jalek mari tenan Mbak Mno. Iki ngapa kok dipas-paske iki? Mari tenan po? Bojomu ra melu ta iki? Ora. Lah iya. Mau melu kaya ngopo? Kena pisan yen gampang luwe gampang yen angel tan kena ati tan kanati ngapain numbas Sing tak luru iki sapa? iki lho Pak Seno mau ngapa sih aku ora ono sing hau-hau kok aku krungu lho Kowe kepedean ora ono apa-apa kok rumahmu. ngene sapa Dhewe ra apa mesti nggo kowe kok kepedean. ora aku krungu Mak ngene sapa Pak Sino ning nggo aku. oh tanda apa itu Ya cerita kono sing men cerita masa wong wedok kan pengakuan. tanda ngejak apa Ngejak apa? ngejak dialog Oh ngono ya ditanduki lho. Napa? jenengan no Napa Mas Sino? mboten napa-napa kelangan nggak aku lah mumbas Arata ya golek sing kaya ngapa ya Mbak Apri men joget ya men semangat ya sing kaya apa
mlung ya nena mangga matur sembah nuwun ya pamunuhan saka sapa ki mau